Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah wa syukrulillah ala ni'amillah. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah. Wala haula wala quwata illa billah. Amma ba'da. Yang terhormat PAC Kecamatan Kembang dan seluruh jajaran kepengurusan PAC Kecamatan Kembang, yang terhormat Bapak sahabat Khairani, yang terhormat sahabat Tajuddin yang telah hadir menemani kita bersama di studio, yang terhormat Mas Anton serta krunya yang telah aktif dalam mengikuti pengajian sore hari ini, yang terhormat semua gerakan pemuda Ansor khususnya di Kecamatan Kembang yang saya hormati. Alhamdulillah wa syukrulillah, sore hari ini kita semua masih diberikan kenikmatan oleh Allah Subhanahu wa taala berupa nikmat sehat, nikmat iman, nikmat kekuatan jasmani ataupun rohani, sehingga kita bersama bisa bersama-sama menetapkan atau menjalankan taklim wa ta'allum pada waktu sore hari ini dalam keadaan sehat walafiat. Semoga niatan kita, ibadah kita khususnya di bulan Ramadan, khususnya di sore hari ini tetap pada ridhonya dan mendapatkan rahmat atau barokahnya dari Allah Subhanahu wa taala. Amin ya rabbal alamin. Shalawat ma'a salam bi qaulina Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Semoga tercurahkan pada baginda Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sehingga kita pada besok hari kelak bisa mendapatkan syafaatul udmahnya, sehingga bisa menjadi bekal kita semua hidup di alam akhirat nanti. Amin ya rabbal alamin. Sahabat-sahabat semua yang saya muliakan, yang saya baca adalah kitab Usburiyah dari hadis Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bismillahirrahmanirrahim. Al-hadisu an Ibrahim an Alqamata. An Ibrahim wa tak maknani ala pesantren awon nggih. An Ibrahim saking Ibrahim, an Alqamata saking Alqamah, an Abdullah bin Mas'ud radhiyallahu taala anhu. Saking Abdullah bin Mas'ud radhiyallahu taala anhu, radhiya muga-muga ngrindani sapa Allah Gusti Allah ta'ala halimah luhur sinten Allah anhum saking Ibrahim wa Alqamah wa Abdullah bin Mas'ud. Qala ngendika sapa Abdullah, qala sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, man utawi sapane wong iku ta'allama lamun belajar utawa ngaji utawa sinau sapa man baban ing ilmu ing sakbab minal ilmi sangkong ilmu yang tafi'u kang ngalap manfaat sapa man bihi kelawan babi akhiratihi ing dalam akhirate man wa dunyahu lan dunyane man, ya a'tahu mongko paring sapa Allahu Gusti Allah ing man
Atahu mongko paring ing man sapa Allah Gusti Allah khairan ing kebagusan lahu maring man min umuri dunya saking perkarane donya. Sab'ati alafi sannatin rupane 7.000 taun. Siamina hariya ya poso ing rinone sab'ati alafin wa qiyamil layaliha lan ibadah ing dalem bengine to jumenengi ing dalem bengine sab'ati alafi sanatin makbulan hale den trima ghaira mardudin ora den tolak. Niki kon napa mligi basa Indonesia mawon katoke boten patek saged campur-campur boten napa-napa nggih sedaya nggih dan penting kula panjenengan sedaya paham. Ngaten. Bismillahirrahmanirrahim. Man ta'allama baban minal ilmi. Bagi siapa saja yang belajar kabeh wong sing gelem sinau sak bab saka ilmu, sing ilmu mau diarep-arep iso dialap manfaate kanthi nglakoni kanthi ngaji sak bab utawa sak fasal utawa sak napa jenenge perkara nanggone bab ilmu, tapi piyambake niku angen-angen iso iso ngalap manfaat, iso nglakoni nanggone donyane ya nanggon akhirate. Tegese iso manfaatake, iso nglakoni kanthi ilmu mau, iso nglakoni ngibadah dhateng Allah Subhanahu taala. Senajan ngajine mung sak bab, senajan ngajine mung sak fasal, tapi bener-bener dilakoni nanggone donyane ngarep-ngarep manfaat nanggon akhirate. A'tahullahu khairan lahu man min umuri dunya. Maka Allah Subhanahu taala akan memberi kepada orang-orang yang belajar, yang ngaji satu bab atau dua bab tersebut, diberikan apa? Diberikan kebagusan atau kebaikan dari beberapa ilmu dunia atau perkara dunia. Masalah-masalah duniawiyah yang dijalankan semasa hidupnya ini akan diberi kemudahan oleh Allah Subhanahu taala. Bahkan di sini ditulis sab'ati alafi sannatin siyamiro nahariha wa qiyamil layaliha. Ditulis ganjaran atau manfaat yang diberikan Allah Subhanahu taala kepada orang tersebut ini sama seperti orang tersebut puasa 7 tahun 7.000 tahun untuk puasa, dan orang tersebut ibadah di malamnya selama 7.000 tahun tersebut. Maqbulan la ghaira mardudin, dan doa-doanya atau apa yang dikehendaki di dunia hatal akhirah, di dunia maupun di akhirat akan diterima oleh Allah Subhanahu taala dan tidak akan ditolak oleh Allah Subhanahu taala. Makanya bagi sahabat-sahabat Ansor, sahabat-sahabat Banser khususnya di Kecamatan Kembang, marilah kita pergunakanlah umur kita untuk ngaji, untuk mencari ilmu, walaupun hanya sebatas satu bab ataupun satu ilmu, yang ilmu tersebut nanti bisa membawa kebaikan untuk ibadah kita kepada Allah Subhanahu taala di dunia ing dalam dunia, dan bisa membawa kebaikan untuk kita nanti hidup di akhiratipun Allah. Kita
pergunakan umur kita untuk mencari ilmu supaya apa yang kita kehendaki di dunia hatal akhirah ini benar-benar diterima oleh Allah Subhanahu wa taala. Dari apa yang dikemukakan di dalam kitab ini, hadisipun Rasulullah sallallahu alaihi wasallam tersebut, man ta'allama baban minal ilmi yang tabi'u bihi fi akhiratihi wa dunyahu ya a'tahu Allahu khairan lahu min umurid dunya. Siapa saja yang mengkaji ataupun belajar ilmu satu bab atau dua bab dan orang tersebut ini ngarep-ngarep utawa kepengin supaya ilmu mau iso dialap manfaat nanggon donyane lan akhirate, mongko bakal diparingi oleh Allah Subhanahu wa taala, diparingi kebagusan atau kebaikan dalam semua masalahnya di dunia. Bismillahirrahmanirrahim. An Ibrahim an Alqamata an Abdullah radhiyallahu anhu. Saking an Ibrahim saking Ibrahim, an Alqamata saking Alqamah, an Abdullah radhiyallahu anhum saking Abdullah radhiyallahu anhum. Radhiya muka-muka meridani sapa Allahu Gusti Allah anhum saking Ibrahim wal Alqamah wa Abdullah. Qala ngendika sapa Abdullah, qala ngendika sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, jeung Rasul sallallahu alaihi wasallam, qiraatul Qur'ani utawi maca Al-Qur'an iku a'malul maktiyina, pira-pira penggaweane wong sing wis dan cukupi kabeh. Wassolatu utawi solat utawa nglakoni solat iku a'malul a'ajizi, pira-pira penggaweane wong kang apes. Wasaumu utawi poso iku a'malul fuqara'i, penggaweane pira-pira penggaweane wong fakir. Wa tasbihu utawi maca tasbih iku a'malun nisa'i, pira-pira penggaweane wong wadon. Wasodaqatu utawi sedekah iku a'malun istihyai, pira-pira penggaweane wong kang loman. Wa tafakkuru utawi tafakkur iku a'malun du'afai, pira-pira penggaweane wong sing apes. Ala adullukum, ana ta ora nuduhake sapa ingsun ing sira ala a'malil ibtali, ing atase pira-pira penggaweane pahlawan. Kila dan ngendikaake ya Rasulullah, he utusane Allah. Wa malan ing iku apa a'malul ibtali utawi pira-pira penggaweane pahlawan. Kala ngendika sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, thalabul ilmi, yaiku golek ilmu. Fa innahu mongko sak temene thalabul ilmi iku nurul mukmini, cahayane wong mukmin di dunia ing dalam dunya wal akhirat lan akhirat. Iki dipun riwayataken, dipun ceritakake saking Ibrahim, saking sahabat Alqamah lan saking Abdullah, sahabat Abdullah bin Mas'ud radhiyallahu anhum. Sahabat Abdullah berkata, qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dawuh, qiraatul Qur'ani a'malul maktiyina. Membaca Al-Qur'an itu adalah pekerjaan orang-orang yang telah tercukupi. Maksudnya qiraatul Qur'an itu adalah ibadah. Orang-orang yang telah tercukupi, baik tercukupi secara material ataupun tercukupi ilmunya, wis gampange bondo ya duwe, ngelmu ya duwe, iku kepenake wong mau ngamaliae iki maca Al-Qur'an, maca Al-Qur'anul Karim, nglanggengake qiraatul Qur'an. Wis donya ya ora patek mikir, apa jenenge ilmu ya wis duwe akeh. Niki penggawean kala wau pasti dilakoni wong sing wis kecukupan.
Washolatu a'malul a'ajizi. Adapun ibadah sholat itu pekerjaan bagi orang-orang yang apes. Maksudnya apes itu bagaimana? Apes ini bukan berarti apes agamanya, ini bukan. Tapi apes ini kekurangan bagi orang-orang yang tidak tercukupi. Maksudnya ibadah tersebut ini seperti hanya sholat ini tidak membutuhkan biaya, ya, tidak membutuhkan biaya. Hanya sebatas kita itu punya niat untuk sholat, dan syarat-syarat sholat yang telah tertera dalam kitab fikih ini sudah terpenuhi, ini sudah sah bagi orang-orang yang tidak mampu, baik mampu secara material ataupun harta, ataupun mampu secara ilmu. Boten terlalu banyak ilmu lah gampangnya, ilmu tapi sidik-sidik iku amaliyah sing pas nggih punika salat. Ya di samping salat ya amaliyah yang lain, tapi sing pas niku nglakoni salat. Saterusipun wa shaumuha a'malul fuqara. Wa shaumu tawi poso iku a'malul fuqara'i pira-pira penggaweane wong fakir. Lagi ibadah poso iki kanggone utawa ngepase iki dilakoni, dikerjakan oleh orang-orang fakir. Bukan berarti ibadah puasa ini tertentu untuk orang fakir fuqara, boten, ya, tidak, boten. Tapi ibadah puasa yang malah notabene puasa Ramadan ini tidak hanya fakir, tapi agnia atau siapapun yang beragama Islam dan sudah akil ataupun baligh ini wajib menjalankan puasa. Ini tidak hanya fuqara. Nah, maksud dari kata-kata Kanjeng Nabi dalam kitab ini wasaumu a'malul fuqara niki ibadah-ibadah sunnah seperti hanya poso Senin Kemis, poso awali Syawal, bulan Syawal, terus poso napa Rajabiyah, nggih, tak pinunggalane niki kanggone wong-wong sing fakir. Pase niki wong fakir niki kepenake ngibadah ya kuwi poso. Sebab umpamane ape madang ya sing dimadang ya sing dipangan ora ana, tak kepenake ngibadah ki poso. Wa tasbihu a'malun nisa'i. Di maca tasbih utawa zikir, maca tasbih, maca subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar, iki pase dilakoni kanggone pira-pira wong wadon. Sebab apa? Wong wadon kuwi duweni sifat loro sing ora iso ditinggalake, rupane sing diatur dening Allah Subhanahu wa taala tiap bulane sing jenenge haid. Lah haid kuwi wis ra iso nglakoni apa-apa. Haid kuwi sudah tidak boleh menjalankan apapun, baik sholat, puasa, tawaf ataupun yang lainnya, membaca Al-Qur'an. Wong jenenge memegang Al-Qur'an saja tidak boleh, apalagi membaca. Itu bagi orang yang haid ataupun nifas. Makanya kita selaku generasi pemuda Ansor, khususnya ketika kita nanti sudah punya istri ataupun yang belum punya istri, yang sudah punya istri ataupun belum punya istri, nanti bisa memberi pengertian kepada istri-istrinya ketika menjalankan apa yang namanya datang bulan ataupun haid tersebut. Itu masih ada amaliyah yang bisa dijalankan, walaupun tidak menjalankan sholat, puasa ataupun yang lainnya, tetap bisa ibadah, yakni membaca tasbih, membaca zikir dan lain sebagainya. Terus wasodaqatu amalul istihyai. Adapun sedekah itu
pekerjaan bagi orang-orang yang loman, orang-orang yang dermawan. Ini pekerjaan sedekah. Lah kata-kata dermawan itu mestinya satu, dia punya harta. Kata-kata dermawan itu harus punya harta. Wong fuqara apa dermawan? Asing didermawani apa? Kan ngoten nggih. Ngoten. Jadi kata-kata dermawan iki kudune wong sing duweni bondo. Mulane monggo wong-wong sing wis duweni bondo iki disedekahake bareng-bareng kanggo kemaslahatan Islam sing rahmatan lil alamin. Malah khususnya napa jenenge para agniya niki kudune duweni napa jiwa dermawan niki ditanamkan mulai dari sekarang. Jiwa dermawan niki tidak harus banyak, yang penting ikhlas. Kan seperti itu nggih, tidak harus banyak. Lebih banyak nggih lebih baik. Terus seterusnya begini. Wa tafakkuru a'malud du'afai, mikir-mikir atau berpikir dengan kebesaran Allah itu amaliyah atau pekerjaan bagi orang-orang yang apes. Tegese apes niki kok mboten apes ra duwe-duwe mboten, tapi apes teng mriku biasane apes iki di kena masalah ataupun bagaimana nggih. Iki kanggo mikir-mikir keagungane Gusti Allah. Mulane monggo kula panjenengan sedaya niki ing setunggalipun kitab wonten dawuh teng ngene karangane Imam Ghazali nika nggih. Teng kitab Ihya Ulumuddin tunggalipun dawuh ingkang dipun dawuhaken dening sahabat Abu Bakar radhiyallahu anhu. At-tafakkuru sa'ah khairun min ibadati sana. Jadi mikir-mikir sak jam, mikir-mikir sak mongso iku luwih apik tinimbang ibadah setahun. Nah, mikir-mikir tentang apa? Tentang kebesaran Allah Subhanahu wa taala, tentang anugerah dari Allah Subhanahu wa taala. Mulane bagi sahabat-sahabat Ansor khususnya di PAC Kembang ini marilah kita tanamkan sifat berpikir yang positif. Wonten ketang kalih ngopi, kalih udut, kita semua itu ketika punya masalah apapun ini nanti bisa terselesaikan. Ketika kita mau berpikir dan mau pasrah ataupun tawakal kepada Allah Subhanahu wa taala, pasti akan diberi jalan keluar Allah Subhanahu wa taala. Ini seterusnya ala atulukum ala amalil ibtali kila ya Rasulullah. Jadi ana meneh satu amalan yang dimiliki oleh pahlawan. Kila ya Rasulullah wa ma amalul ibtali, apa amalan tersebut ya Rasulullah? Qala talabul ilmi fa innahu nurul mu'mini fil dunya wal akhirah. Jadi pahlawan ki janjane kata-kata pahlawan adalah orang yang menolong. Kan seperti itu ya. Orang yang menolong ini dinamakan pahlawan. Baik pertolongan apapun juga yang bersifat sosial ini dinamakan pahlawan. Tapi pahlawan yang paling dinamakan pahlawan di sini itu orang-orang yang mencari ilmu. Ilmuddin, ilmu agama, ilmu yang bisa untuk memberi cahaya, memberi nur, memberi pencerahan di dunia dan untuk bekal di akhirat. Ini mari sahabat-sahabat Ansor, ini kita punya satu tujuan yaitu walaupun kita sudah tidak bisa mencari ilmu secara langsung kepada guru di pesantren, tapi minimal kita nanti mempunyai anak baik satu ataupun dua, marilah kita kenalkan kepada pesantren. Supaya apa? Supaya generasi penerus kita sebagai
kader-kader Ansor, ya, kader-kader Ansor yang dipimpin utawa dilindungi oleh para masyayikh ini tetap eksis, ya, sampai ila yaumil qiyamah niki NU tetap eksis, ya. Ini yang membangun itu harus kita dari sahabat-sahabat Ansor. Mestinya kita sendiri ini tidak enom terus, orang muda terus, ya. Mestinya bakal jadi wong tua. Nah nalikane mangke dadi wong tua gelem ra gelem anake kula panjenengan sedaya niki sing bakal ngentosi posisine kula panjenengan sedaya. Lan iki nangke anake kula panjenengan sedaya niki mboten dibekali ilmu, lebih-lebih ilmu agama, niki mangke siapa yang akan meneruskan perjuangan para masyayikh, perjuangan Ansor yang sekarang ini kita jalankan bersama-sama. Dan alhamdulillah Ansor saiki saya bisa dikatakan jaya lah, bagi saya jaya. Memang sekarang lagi semangatnya kangge kula panjenengan sedaya, nggih. Semangat terus, ampun apa iki kendo. Langkung-langkung dadi sahabat-sahabat Ansor ki aja dirasa kendo. Wis niatana nderek masyayikh, langkung-langkung nderek para alim ulama. Mestine yakin besok bakal selamat di dunia, selamat dunyane, wal akhirah ya selamat akhirate. Ora usah mamang, yakin wae derek Ansor ora bakal rugi, nggih, mboten bakal rugi. Terus saterusé dawuh Gusti Kanjeng Nabi kala ngendika sapa Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam, ana madinatul ilmi, ana utawi ingsun iku madinatul ilmi, kutane ilmu. Wa babuha, wa aliyun utawi sayyidina Ali iku babuha, lawange ilmu utawa lawange Madinah. Jadi kutane ilmu iku Kanjeng Nabi. Lah bisane kula panjenengan sedaya iso buka lawange kutha, iso buka gerbange kutha mau iki nganggo Gusti Sayyidina Ali. Sebab Sayyidina Ali niki godange ilmu utawa pintune ilmu. Nah terus nalikane Gusti Kanjeng Nabi dawuh mekaten iki falamma sami'a al-khawariju, falamma sami'a mongko dalem semangsane krungu sapa al-khawariju kaum khawarij, falamma sami'a mongko dalem semangsane krungu sapa al-khawariju kaum khawarij hadal hadisa iki hadis hasadu mongko padha drengki sapa khawarij aliyan ing Sayyidina Ali. Jadi sasampunipun Gusti Kanjeng Nabi dawuh mekaten aku ki godange ilmu, aku ki utane ilmu, Sayyidina Ali utawa Ali mantuku ki tempat kanggo buka godang mau. Lah nalikane wong khawarij niki kok krungu dawuhe Kanjeng Nabi falamma sami'al khawariju bihadzal hadis kelawan hadis Kanjeng Nabi kala wau asadu aliyan. Maka wong-wong khawarij niki do hasud, do drengki datang Sayyidina Ali. Bahkan sampai masuk Islam pun niki saderenge masuk Islam nggih. Jadi saderenge masuk Islam niki memang golongan khawarij niki sudah ada. Sebelum masuk Islam, sebelum menjadi sahabat niki golongan khawarij sudah ada. Pada waktu sedone atau dipundhute Sayyidina Umar niki lagi bergejolak, Islam menjadi pecah, ana sing nderek khawarij, ana sing nderek Syiah. Sing Syiah ya kuwi nderek Sayyidina Ali, sing khawarij nderek Sayyidina Utsman. Mulane ana sing kata-kata Utsmaniyah, wonten sing apa jenenge nderek Sayyidina Ali sing jenenge Syiah niku nggih. Lah khawarij niki memang sebelum apa jenenge masuk Islam orang-orang khawarij niki memang sudah ada yang namanya golongan khawarij. Makanya mulai apa jenenge sampai zaman sekarang itu tidak usah gumun. Wis mangken napa nggih apa yang dijalankan orang khawarij yang sekarang itu terkenal dengan yang namanya terorisme niki bibit-bibit dari teroris apa dari khawarij. Nah,
Niku kula panjenengan sedaya kedah mangertosi. Jadi teroris yang ada di Indonesia ataupun yang ada di dunia ini bibitnya dari orang Khawarij. Bibite nggih, bibite radikal. Cara pemikirannya kados ngoten niku. Mulane sampai zaman Rasulullah sendiri, Sayyidina Ali itu sudah dibenci oleh orang-orang Khawarij. Nah, seterusnya setelah orang-orang Khawarij tersebut mendengarkan apa yang menjadi hadis Kanjeng Nabi, wajidama'a asyratun wajidama alan kumpul sapa asyratun nafarin 10 pantan 10 golongan mingkibarihim saking pira-pira penggendine wong Khawarij. Nah, setelah Kanjeng Nabi dawuh ana Madinatul ilmi wa aliyun babuha, niki orang-orang Khawarij kenapa ngumpulake penggedene, jumlahe wong 10 dikumpulake. Nggih, terus bariku takon. Qalu padha ngucap sapa wong 10 mau inna nas'alu minhu mas'alatan wahidatan. Inna satemene kita iku nas'alu arep takon sapa kita minhu saking ali mas'alatan ing masalah wahidatan kang siji. Wa nara lan ningali sapa kita kaifa yajibu hale kepriye jawabi sapa ali lana maring kita. Lah pancen ali iki dialani babe utawa lawange ilmu. Jajal aku arep jajal. Tiap wong siji mau apa jajal ali apa takok satu masalah. Satu masalah tapi ditakokke wong 10. Satu masalah ditakokke wong 10 jajal tak ndelok ali iso ora. Ali iso jawabi ora, kaifa yajibu hale kepriye jawabi sapa Ali. Pancen bener-bener dari lawangi ilmu iki bener ta ora? Kan ngoten nggih. Niki buktekake wong Khawarij buktekake dateng apa sing dadi dawuhe Kanjeng Nabi kala wau. Walau ajaba kullu wahidin, walau ajaba mongko lamun jawabi sapa Ali kula wahidin ing saben-saben wong suci minna saking kita, jawaban ing jawaban akhara kang liya. Na'lamu mongko ngerti sapa ingsun annahu sak temene Ali iku alimun wong alim. Dadi kepiye Ali ring jawabi kepiye? Bagaimana Ali menjawabi dalam pertanyaanku kata orang Khawarij. Walau ajaba kullu wahidin, maka ketika satu pertanyaan yang dilontarkan oleh satu orang itu Ali bisa menjawabi dan beda-beda jawabannya, maka Ali ini benar-benar orang alim. Na'lamu annahu alimun, bahwasanya sesungguhnya Ali ini benar-benar orang alim. Kama kaya perkara kama kola kaya oleh ngendika sapa Nabi sallallahu alaihi wasallam jeung Nabi sallallahu alaihi wasallam. Kaya dene sing dingendikake dening Kanjeng Nabi faja'a wahidun minhu. Maka setelah orang-orang kafir orang-orang Khawarij tersebut mengumpulkan 10 orang dan akan menanyai tentang Sayyidina Ali, ini yang pertama orang tersebut tanya. Faja'a teko mendatangi Sayyidina Ali terus bertanya, waqala ya Ali, Ali, al ilmu ana ta utawi ilmu iku afdalu luwih utama amil malu utawa bondo. Apakah ilmu itu lebih utama daripada harta? Jawabannya Ali, fa'ajaba, maka memberi jawaban sapa Aliun Ali faqala tumeli ngendika sapa Ali, al ilmu afdalu minal mal. Sing jenenge ilmu, al ilmu utawi ilmu iku afdalu luwih utama minal mali tinimbang bondo. Ilmu kuwi luwih utama tinimbang bondo. Jawabannya Ali tetep kados ngoten iku. Faqala tumeli takon sapa wahid utawa wong sing pertama mau bi ayi dalilin di dalile kan ngoten nggih. Kaya iso ilmu kok luwih utama karo bondo iku ndi dalile? Terus faqala ngendika sapa Ali, al ilmu mirasul anbiya'i. Al ilmu utawi ilmu iku mirasul anbiya'i, warisane pira-pira nabi. Wal malu utawi bondo iku mirasul Qaruna, warisane Qarun, wa syadad lan syadad, wa fir'auna lan fir'aun, wa ghairihim lan sakliyane Qarun wa syadad wa fir'aun. Jadi
ilmu kuwi warisane para nabi, mulai zaman Nabi Adam tekane zaman Nabi Muhammad iki sing digawani dening Allah Subhanahu wa taala niki ngilmu. Ya memang salah satu dari rasul ada yang diberi raja atau kerajaan atau harta, memang ada, tapi tidak semuanya nabi ini diberi harta. Tapi kalau diberi ilmu ini pasti. Wal malu mirasu Qaruna, dan harta itu adalah warisan daripada Qarun, Haman, Syadad, Fir'aun dan lain sebagainya. Makanya kalau sekarang ini banyak orang yang menemukan harta itu dinamakan harta Qarun atau harta Qarun. Niki kadosipun karerong menit ben mboten sek gugup anggone buka, monggo pengawasan sonten punika kita napa jenenge pungkasi, mugi-mugi pengawasan sonten punika niki mbeta manfaat, mbeta barokah khususipun kangge kula panjenengan sedaya, sumrambahipun dhateng kanca-kanca, dhateng sahabat-sahabat Ansor di wilayah Kembang dan sekitarnya, amin ya rabbal alamin. Dari saya mestinya banyak kesalahan dari tutur kata ataupun tingkah laku, saya meminta maaf yang sebesar-besarnya. Mudah-mudahan semua amaliyah kita diterima oleh Allah Subhanahu wa taala, amin ya rabbal alamin. Saya akhiri, wallahul muwafiq ila aqwamit thoriq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad.